Gus, santri iki sane apa yo apa sini ngusang-ngusungi apa sih pedi yo piye to piye dene ge bareng tamane ge bareng bareng warung kedua warung sik warung Mbah Musaro tuku alat-alat kae tata reso mari tata reso mari kita yang angkat tangan dan gue alat-alat itu gue ngalam pas rene kata warung kopi karo ben ben ini bareng dah warung kopi warung kopi warung kopi pacar orang tahun berarti tahun berapa kopi 95 an kan kayak ben-benane kayak 97 dan 597 iwis bangunan kayak itu bangunan cipe koy masjid ya lengkung kan kamu eh iya wis ngono kae wis ngaten badane badane kan dadi sing anu wis sing sing desain badanan eksekusi ning bahagi desain bangunan untuk nopisan tak kan ya. Kayak si jenis ini cipek ya? Jenis ini cipek? Kalau nggak enggak lah. Nggak enggak kan cipek apa? Cipek apa? Cipek, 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 cipek. Cipek itu bosong gali anu bah. Asli bosong gali cipek. Iya. Luar gali enak. Cipek. Cipek aku. Cipek. Cipek. Ambuh cipek. Cipek suiranya nuk. Belum terus asam lambung asli yang ngedewa asam lambung wi ngedewa asam lambung ya bener wi bener zaman semono kan akeh bang asam lambung ya asam lambung si nom nom wi terus apa sini pipas mah wak kan kita wis gawan kuwi. Eh? Gawan kuwi. Ngono iki apa? Dadi siji. Terus brakah. Oh. Iki kon brakah kae. Kuah sak kelutan brakah. Sing ngongkon. Eh? Sing ngongkon. Sing ngongkon. Wis bae lah tadi. Wis tau badan iki. Apa borone? Sugesti, guru-guru sugesti. Ben mangan sego putih yang kering aku ini masuk aku teh kering masuk aku teh kering wim berakah masal bucaca selera aku urung kok bucaca harus podo mari aku urung goro-goro aku terlalu anu kesuwen oh aku pokoknya yang Jogja ini ceknya Jakarta yang Jakarta usaranya tenan usaranya apa-apa tenan dan ini diri-diri pangan wah aku tahu loh anu tanggapan ini gini gaji mantene dihidapi elektron loh beh maksud enak si Dhani gak main aku si Dhani gak main sekarang guru-guru Mansur tuh ngeblak loh mas jadi suku putih gak masuk? Gak masuk kesuai dalam berakah hilang eh? Kesuai dalam berakah orang kira-kira kira-kira yang guru-guru anu gue guru-guru enak sugesti sugesti lebih dijur iya lho, ya iki lho, iki lho, iki lho sing ngene. Iki piye maksude kuwi? Piye maksude Jogjonya apa? Aku nyanyi Jogja iki pernah nyanyi Jogja. Bocah sak kontrakan iki kabeh ketularan sidare. Bocah sing sing non muslim barang iki ya maksude ketularan apa kuwi? Ketularan berakah. Berakah. Lek ngomong malah orang belakangan oleh wong anu apa jeneng vegetarian yo. Bosone alus.
yes. Lek yang tahun dulu yo omong ya iso banyak jawab tenan ora aman sedoyo aku tenan. Nang wong nom pancenan iki nom. Kene nek emah, kali nom he. Mosok njak kene emah. Tenan jan resik ayo. Bar ngono mendem kuat, mendem malah kuat. Berkah-berkah mendem kuat ngono ya. Ampuh. Berakahi waktu itu apa panganan ini kan? Sejen apa sing ora oleh sego karo? Heh, semarang sing lek aku panggah pecel, pecel karo tempe enak. Enak deh pecel karo tempe. Vegetarian. Kopi barang ini kecampuran beras no. Maksud dia tak kok nyang kapal api no. Ini wonten campuran beras mboten. Tidak tahu, gode. Deplok dhewe. Wih jibek wis enek jeneng jibek. Wis. Ya kira-kira jibek kan kira-kira. Dari warung jeneng jibek. Oh jibek. Jibek iki jeneng warung apa jeneng grup band? Eh? Warung. Jibek iki ya jeneng tas sing tang roro. Hmm. Apa sing jibek malah di jeneng warung. Barang siji tapi jibek. Hmm. Apa iki? Lael. Lael. Barang siji beki opo iki? Lembah kanan ah. Pas mohon. Anu kok nah. Yang dulu itu sedaya pengen dimakan, pengen diminum. Tapi sing paling sedanten sing paling saged diminum, saged di anu sing anu lho, sing saking anu lho. Niku mboten karom niku. Saking laut nih, kata segawan, kalau ini buat parang, namun setunggal, saking laut nih buat yang timang, nopo bang, kapal selam, bos obataran, gue, juga gitu, tapi di luar aneh loh, di luar dugaan akhir jawaban ini. Karena jangkar biar dia lagi gunakan salat dia kata untuk mau badi suan bupati mawan bihanu kedah gambar rasulan yang saya kok Gusti Allah badi duduk Gusti Allah kok gambar kata untuk ini cukup unggai kan? Eh? Cukup unggai unggai biar aku dikong bener ini kan top bener. Oke. Bosong ya? Eh? Bosong ya? Cintan? Enggak, kali-kali sudah datang bosong. Gatuh sekolah ngerti. Gih. Bosong. Kali lari alip ngomong bosong. Bagaimana ini? Dan top. Lali Gus Bahak ditawar di pasar anu nih. Apa jenenge santrine gara-gara mbiyen iki enek anu lho ninja lho oh iya songo piro to songo piro yo sing sing heeh jaman-jaman ninja iki Gus Bah iki anu yo munggah genteng arep ndandani anten FM ha aku mau ke pasar sejarah kan lo. Santri paling meluai. Dikira ninja. Dikira ninja. Iya lah ini. Banyu, Pak Ciklek. Itu sampean nih ya? Wis. Oh iya. Arjen aku ya. Tiket nol. Tapi bareng apa nih? Milio kopi, ada milio nih kalau tuh. Neng dur. Mau sekolah aku nanti. Dulu nih. Mau sekolah juga. Mau sekolah juga panggau. Coba enggak suruh anu. Nyang anu. Pokoke jaman semono kuwi enak jabar bar kok. Halo halo lagu-lagunane jaman mirbat ya lho. Iki pas kuwi. Pas kawan rumpun anu iki jane. Ora apa-apa aku ngene iki ora apa-apa. Anu lho. Kafe kota ngono ya. Pertamanya sih ben mangan mari kuwi. Kafe kafe.
susu jangan boleh enak roso tapi roso tenan nyawa teng roso tenan aku biar rumah aku bingungannya mesti di pasti harus mesti nih bisa elek lambung aku elek ini cinta aku ini gus bahak gitu urung mari ya terus saya gitu udah ya suhu ya enggak kah ya suhu ya suhu ya. Mereka lagi janji sih boleh. Hah? Lagi janji sih. Kaji apa? Apa jadi mau janji? Oh. Wow, wes. Temu. Kira-kira guru anu mian. Niate. Kira-kira. Lah aku niat tu kan mian jo. Menyuburkan kandungan. Ben anu ben rosok to. Lah kakek wasen kan ibadah. Niate ibadah ora ora arep menyuburkan kandungan. Video niat berarti. Oh. Kalau yang ngono kayak puasa untuk kesehatan pencegah penyakit. Kowe biyen kene masangi mbah ya. Oh, iya deh. Bisa menyehatkan, menyembuhkan penyakit apa. Geng jipeki sapa ya, Mbak Bin? Hah? Geng jipeki sapa? Ora enak ya. Pokoke sing ngopi yang rono wis wong jipek ngono ya. Otomatis. Yurene baik pingate. Yo yo enak jan. Panggan. Apa nek masih zaman-zaman anu kae yo. Sing zaman iki, heh? Zaman-zaman. Zaman-zaman anu, yo zaman-zaman apa itu ini jam. Wong metu kok kamar dibacok ae. Disen ilmu kebal. Simbol cipek ya sama ini. Anu toh, apa sini? Bak nyamuk. Bak nyamuk toh. Gusbahak. Gusbahak itu kayak suwi. Karena itu tak kobong ya karena. Oh. Anu, Raiki kan yang mana sih bu? Raiki anu itu. Jinjang. Oh, Raiki pang simbol ini. Jo, lah. Ora kartun munyer-munyer kal mumet ta lho. Ya yo kuwi jane sing bule ra iki, dadi mbuh Jepang yo ngono iki. Ana sing bule Naruto ngene. Kemana-mana Naruto kan ora enak yo. Aku sing enak. Ora enak. Enak kura-kura ninja. Yang kene to. Ora iki. Bangkoku yo enak yo. CPR-nya sama boleh sini. Jadi kan jibril setananan loro. Apa kum? Siji terkebak. Kaya apa? Siji kebak. Jelas siji harus tipek orang yang tunggal rapi domo. Mumpung siji. Ya rumus kini lagi siji kok pongsan. Mereka mesti pindah re, ini berarti mesti tidak siji, harus ganti loro. Masih siji, siji. Ini kan siji, mama ini ganti pindah ganti loro. Leji malah, leji pun. Leji ban. Jiban ini anu, jiban ini maksudnya jiban kolban ini jiban pasiban ku tiji tiba ji sotoh cak ji sotoh ini
Jadi jipeke anu ribbon. Heh. Endi? Kok ribbon. Mau piro iki? Ora nek yo wis. Sudut. Ganti kuwi. Iya ribbone anu kuwi. So paling jipeke ribbone anu to, barengane gladiator. Ora, ribbone sok bangsane atas jiwa gedhe ngono malah jipek ribbon. Terus lanu ngono malah jipek ribbon kira-kira. Sok. Sampe ketenane iki jipek ribbon. Bangsane atas jiwa. Tapi yen berakah yo. Berakahe pizza. Oh, berakahe mergo panganane sing sego, ora karena dipek selokan. Wis berakah ning wis mergo ora mantep go wis. Budayane semangat. Apa? Pizza. Roti pizza. Pizza. Mapan. Jibek kita wis tenan. Kumpulane mafia sak galek. Jan sak galek yo. Malah anu. Nah, lintas ini malah pasar itu no. Pasar teraman loh no. Transaksi yang kuno aman kalau ikatan ini berarti lanjutan kok jibek lain betul. Mereka tuh nanti orang yang anu jibuk kopi sama power sama blondo enek tamu loh nanti aku nih ya kuwi juga wonten kan amal mandi mulai kata coba toh tak keriting lho kecil angel mandi kan mall teng mall ya sudah onya mall mulai kakan kaset mulai kakan. Cakrol. Cakrol. Wis ora unggah nih, Pak.